sampaiake dening panjenenganipun sekretaris desa inggih menika Al Ustaz Turmudi dumateng panjenenganipun dipun sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasrahu wa la hawla wa la quwata illa billah. Ingkang kula hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, sesepuh bini sepuh, jamaah tahlil, jamaah langgar al-amin, hadirin, kaum muslimin, muslimat, wabil khusus yang terhormat, yang mulia panjenenganipun Habib Alwi bin Ahmad bin Abdul Qadir As-Siqaf ingkang dalu menika kita saged sami-sami rawuh wonten ing Langgar Al-Amin. Langgar Al-Amin niku salah satunya langgar yang penuh dengan sejarah, sebab mulai zaman pemerintah Hindia Belanda, basi cilikno saiki Mas Rudi. Mulai zaman pemerintah Hindia Belanda ngantos pasca kademangan Kemuncup utawi kademangan Muncup, mulai Pak Inggi pertama inggih menika Sumoastro, Pak Inggi nomor kalih Pak Ewarinah, nomor telu Pak Galim, nomor papat Pak Suban, nomor gangsal Mbah Kasdo, nomor 6 Mbah Moroguno, nomor 7 Mbah Karjiman, nomor 8 Mbah Sukengsi, nomor 9 Mbah Zubaidi, nomor 10 Mbah Syukur, nomor 11 Mbah Karjono, nomor 12 Mbah Zubaidi, nomor 13 tahun ngajeng niki Langgar Al-Amin bangunannya, kayunya niku masih seperti dulu niku. Lah, Langgar Al-Amin tidak bisa terlepas dari ketika tahun 1880 nalika Mbah Sakdiah bin Singotruno alias Godek niku nglahirno anak kedua yang pada akhirnya disebut Mbah Kaji Amin. Sehingga langgar niki adalah tafaulan ngalap berkah lan napak tilas terhadap perjuangane Mbah Kaji Amin. Tahun 1880 Mbah Sakdiah nglahirno anak sing nomor loro Mbah Kaji Amin. Mergo anak sing pertama adalah Mbah Sruwo sing nglairno Mbah Kairan, Mbah Sailan, Mbah Kanti. Terus kemudian anak sing kedua niku Mbah Kaji Amin nglairno Mbah Fatimah kalih Mbah Aisyah. Mbah Fatimah digarwa Mbah Kaji Muksin, Mbah Aisyah digarwa Mbah Kasan. Sing nomor telu nglahirno Mbah Wiji, nglairno Mbah Kasan Kasnawi, nglairno Mbah Mudin Kadis, nggih niku sugeng rawuh Mbah Mudin Kadis, nglairno Mbah Nur Iksan, nglairno Mas Wafa. Lah tahun 1880 Mbah Kaji Amin lahir, gang sedelok sampun mondok teng Randu Blatung, terus mondok teng Jenu, terus mondok teng Tanggir. Lami teng Tanggir sampai angsal bojo, saking Tanggir nggih menika Mbah Lari, terus mantuk. Mantuk kalih tiyang sepuh digawekno omah dhewe teng Gal Kapas. Nek laire niku teng ngajenge Mbah Jani teng daleme butik sakmenika. Bareng wis nikah diparingi omah teng Gal Kapas inggih menika daleme etane panggung niki sing sakmenika nggeni Mbah Man. Setelah manggen teng Gal Kapas ning omah gladak sitok, gang pirang tahun Mbah Kaji Amin niki, Mbah Amin niki akhirnya berangkat kaji berdua kalih Mbah Lari. Tapi tidak main-main, oleh kaji teng Mekah boten satu musim kaji tapi sampai 7 tahun. Bahkan diriwayataken Mbah Kaji Amin teng Mekah 7 tahun, teng mriko niku dados pembimbing jamaah haji asal Indonesia sampai 7 tahun. Sehingga nek dari mondok teng Tanggir, mondok teng Jenu, mondok teng Randu Blatung, sangat mungkin sekali Mbah Kaji Amin teng mriko niku kepanggih kalih Syekh Ahmad Khotib Al-Minangkabawi utawi Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani. Sebab kurune niku.
Terus setelah 7 tahun kula singkat mawon niki termasuk manakib. Pada saat itu memang teng Arab, teng daerah Arab, Hijaz Arab, termasuk Madinah, Mekah kalih Jeddah, Riyadh. Teng mriku niku wonten konflik politik sing ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah akan disingkirkan oleh orang Wahabi. Sehingga kurun-kurunnya itu termasuk Syekh Hamzah Sato ponaane As-Sayyid Abu Bakar Sato niku pindah saking Arab ke Sedan. Lah Sayyid Hamzah Sato niku ponakane Sayyid Abu Bakar Sato. Syekh Abu Bakar Sato niku pengarang kitab I'anatul Thalibin Syarahe Fathul Mu'in. Akhire teng Sedan. Pun ringkas cerita setelah 7 tahun Mbah Kaji Amin mantuk balik teng omah niki. Tapi zaman semono dereng gadah anak. Sehingga Mbah Kaji Amin menikah untuk yang kedua inggih menika menikah kalih Mbah Pairah. Mbah Pairah niki adike Mbah Paijah. Mbah Paijah niku duwe anak mboke Derah, mboke Derah iku duwe anak Derah, Derah duwe anak Lek Marjuki, Lek Marjuki duwe anak Nurul. Berarti Mbah Pairah ambek Paijah dulur, berarti Mbah Fatimah ambek mboke Derah niku misanan, berarti bapak kula utawi Mbah Syukur kalih Derah niku minduan, kula kalih Lek Marjuki niku telunan. Pernahe kula nek nyeluk tukang. Jadi karo Yuram Mae Wojud niku nggih telunan. Mulane Wojud nek nyeluk kula Lek. Terus singkat cerita setelah pulang niku Mbah Kaji Amin niku gawe langgar. Lah langgare nggih niki gawe langgar ngulang ngaji. Oleh gawe langgar ngulang ngaji niku sampai wonten tiyang mandher dikirim oleh bapake ngaji niku Mbah Kaji Amin inggih menika Burno bin Ali bin Habrur bin Nur Hasan bin Nur Salim bin Abu Syakur. Lah Burno nikilah yang pada akhirnya disebut Mbah Kaji Muhsin bapake Mbah Syukur. Niki nek kula terus-terusno engko akhirnya tok muncul berubah menjadi Cokrawati. Engko sediluk neh, 7 menit neh aku kayak kode. Terus setelah niku akhirnya rabi dengan Mbah Pairah nurono pada tahun 1903 lahirlah Mbah Fatimah. Tahun 1903 Mbah Muksin nggih ngaji teng mriki. Akhirnya tahun 1907 niku Mbah Muksin dinikahno kalih Mbah Fatimah. Mbah Muksin dinikahno niku umur 1907, 15 tahun kemudian tepatnya 1922 wakila 1923 Mbah Muksin dibudalno kaji. Setelah niku tahun 1926 nah niki hubungannya kalau Sayyid Hamzah Sato. Tahun 1926 As-Sayyid Hamzah Sato yang menyebarkan haluan Ahlus Sunnah wal Jamaah mulai daerah Bluro, Rembang, Malang, Madiun, Lamongan, Tuban dan sekitarnya. Tahun 1926 Mbah Hamzah Sato tiba teng Tambak Boyo, akan mendirikan Masjid Nurul Islam Tambak Boyo. Lah Mbah Hamzah Sato seorang ulama yang berwawasan tinggi dan waskita, akhirnya sing dijak kumpulan niku nggih menika para tokoh-tokoh agama pada waktu itu, dan kumpulane niku teng Langgar Alamin niki. Antara lain ingkang kumpulan teng mriki inggih menika Mbah Kyai Haji Asy'ari Pabean, Mbah Kaji Amin dan tokoh-tokoh pada waktu itu. Mbah Kaji Asy'ari niku gadah anak jenenge Mbah Kaji Kolik, Mbah Kaji Kolik niku gadah anak jenenge Mbah Mansur, wonten Mbah Kaji Imron, wonten Mbah Maftuh, wonten Bu Azizah. Sak terusé. Akhirnya setelah kumpulan teng mriki berdirilah Masjid Tambak Boyo. Jadi Masjid Mbak Boyo yang berdiri tahun 1926 sejarahnya tidak bisa terlepas dari Langgar Al-Amin Muncuk. Zaman semono tesih muncul. Tahun 1928 tepat 120 tahun yang lalu teng Muncuk niki akeh wong padha paten pitaten. Jadi podo bacokan, podo ada dekadensi moral, wonten dekadensi moral, wonten huru hara dan sebagainya. Petinggi waktu itu nggih menika Pak Warinah. Warinah niki dulure Mbah Karjiyo, dulure Mbah Lasimah, dulure Mbah bojone Rami. Nah, sing Mbah Karsimah niku nurono Mbah Karminah
kudu lek mukini, insyaallah lek mukini nggih wonten. Lah Pak Ewarinah sowan teng Mbah Kaji Amin minta solusi dan minta doa piye carane muncul ini tidak ada bacaan orang paten pinaten. Akhirnya pada saat itu tahun 1928 muncul pasca kadumbangan di Kades yang kedua niku diubah namanya menjadi Cokrawati oleh Mbah Kaji Amin inggih menika di era kepemimpinane Mbah Inggi Pak Ewarinah. Lanjut tahun 1930 pemerintah di Indonesia masih di bawah pemerintah Hindia Belanda. Mbah Kaji Amin mendapatkan penghargaan bintang jasa dari Belanda atas jasa-jasanya yang pernah selama 7 tahun membimbing jamaah haji asal Indonesia, termasuk mendirikan Masjid Tambak Boyo, menyebarkan agama dan menjaga stabilitas keamanan di wilayah X Kadumbangan Muncuk yang berubah nama menjadi Cokrawati. Tahun 1930 Mbah Kaji Amin mendapatkan penghargaan berupa Rider in the Orde van Oranje Nassau. Niki basa Londo. Era ini zamane wali Ratu Emma yang memimpin atas putrinya yang bernama Ratu Wilhelmina yang naik tahta di bawah umur. Niku bagiannya sejarah pun, sehingga tahun 1930 Mbah Kaji Amin mendapatkan penghargaan dari Belanda. Setelah itu tahun 1960 beliau wafat. Tahun 1980 Mbah Kaji Muhsin wafat. Yang sebelum Mbah Kaji Muhsin wafat, langgar yang semula ada di belakang panggung diubah rodok ngalor sithik, akhirnya teng mriki teng ngajeng kula niki. Terus tahun 2020 Mbah Maskur wafat, tahun 2021 wonten pengajian niki. Lah mugi-mugi mawon yang hadir pada malam ini mendapatkan barokah saking Allah, mendapatkan kesabaran keramat Mbah Kaji Amin lan sedaya mawon yang berkecimpung baik panitia tonggo kiwa tengen yang tasih nguri-nguri langgar alamin suka terhadap penyebaran agama Islam walaupun semampunya. Mugi-mugi dipun paringi seger kuwarasan aduh belaine cetek rezekine, sukses pekerjaane lan makbul hajate, amin Allahumma amin. Kula atas nama pemerintah desa ampun saged maringi sekelumit manakib utawi riwayat utawi sejarah perjalanan dari Muncuk ke Cokrawati, perjalanan Mbah Kaji Amin lan ngantos acara dalu menika. Kula pribadi matur nuwun ingkang kathah pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang berbahagia, wonten dalu menika acara salajengipun inggih menika acara inti Mauidhah Hasanah ingkang badhe dipun sampaiake dening panjenenganipun Al Habib Alwi bin Ahmad bin Abdul Qadir As-Segaf saking Tuban dumateng panjenenganipun dipun